Yo nduk Ken. Selamat pagi Cahayu. Pagi, Pak. Wis ngantuk apa? Dereng. Oh, dereng. Sajake karo ibumu ngerumpi ngomongne apa? Napa? Ngomongne apa? Ngomongne niki lho, Pak. Masya Allah panitia jan sip tenan dina iki, Pak. Ngopo sipe perkara apa? Mata saya itu jadi melek-melek ini, Pak. Gara-gara iki lho, Pak. Enek pentol, enek kotaan, enek sego botok, terus enek jeruk, anggur, susu. Terus diparingi kerupuk, terus jangan lengkap Pak sajane Pak. Nah, kuwi sing jenenge gupuh lungguh karo suguh ki ditindakne karo penjane Pak Gianto Pitik ya ta. Iya, makanya. Terima kasih ya untuk Pak Gianto. Monggo dalam rangka panganan, ngombe ya ta konsumsi rokok. Kuwi nggih ngopeni awake dhewe ki enteke akeh banget lho Ken. Nggih, leres. Mongko nalika jaman ngejob bapak kuwi ora diperhitungkan. Lah saupamane sesuk bar wayangan aku ditimbali karo Pak Gianto, Mas Kangko, niki gandeng wayangane rampung, nuwun sewu nggo itung-itungan malih. Niki nggih rokoke kanca sampean sing cacah wonten 50 sementen, nggih wedang sementen, mangan sementen, jajan sementen. Nuwun sewu duwite panjenengan kula suda sementen nggih konsumsi. Ngono iki lek tegel ra apa-apa lho kan ngono kuwi. Lek tegel ra apa-apa. Dah, masa nggih ngoten Pak? Ya ora. Mergo apa? Panjenengane Pak Gianto iki nglungguhi dadi wong Jawa. Jawa, wong Jawa ki nek ketekan dayoh gupuh lungguh karo suguh, ya ta? Leres. Ora lukak bakale Kebak. Oh ya, ya. Aja nganti wong Jawa kaya perhitungan kayak wong Cina ya Pak ya. Betul, betul, betul. Ya. Wong Jawa aja ninggalke Jawane ngono ya. Arep nembang apa, Nduk, Ken? Napa Pak? Nembang apa? Jenengan sreke napa Pak? Lah ular kambang iso. Nggih, saged. Jineman iso. Iso ta? Anu Saged. sapa jenenge? Nah, iki pengendange Pak Kangko wedok. Nggih. Nah, iki penjenengane Pak Dalang Simon, Nggih. Sragen. Kelingan karo Pak Simon to? Kula Lho, tau dijob karo Pak Simon. Pak Simon iki. Kowe tak apusi ke lho. Pak Simon lho. Oh, jenengan to Pak. Heeh. Ngapunten nggih Pak. Heeh, Pak Simon kuwi dalang saking Sragen. Kowe tak apusi sing dalang aku, Nduk. Jebule sing dalang Pak Simon. Ya. Ya coba. Jineman apa, Nduk? Ular kambang? Sineman ler kambang. Ular kambang jajal ulere kaya ngopo. Siap ya. Nah, engko nek apik iki ana dhuwit 200 saka Bulis Maksum nggo Angelia. Nah ya. Deh. Ya. Ya, Nduk. Ken, ulermu kaya ngopo? Nah. Telunyur-telunyur Pak. Telunyur-telunyur. Ya. Nano nanong. Nah. Ya. Ular kambang sak titahe gotong royong nyambut gawe.
kendangane barang ya bakoh ya rasa. Ki lho Ken. Iya, Pak. Talentane Dwi Jolaras iki kaya ngono kuwi. Dadi apa-apa ki serba bisa. Ki mau sinden ya iso joget. Yoga lanang ora marem wedok. Iya. Sapa jenenge? Harani. Golek omik ya, golek omik. Kowe kok iso ngendang kaya ngono apike kaya ngono ki? Tanganmu ki mok susuk apa piye? Mboten, Pak. Mboten nggih. Ora panas to ngeplak kendang? Mboten. Monggo bapak ki lek ngeplak kendang suwen ngono kepanasan. Pak nu jane bapak ki banter ning suwi-suwi alon-alon ngono mboten. Kulo tanganku ki ora iso awet kaya tangane sampean. Beda lek ngeplak bokonge Bu Duwi, lah kuwi beda iki. Duh. Ayo, ya ini kok wis tangi. Ayo, ya ini kok wis masak. Ayo, ya ini kok wis cedek geni. Bake mara tuaku. Wit mulai ngendang wit umur piro, Nduk? Haryono. Anu Harani. Kawet kelas 3 SD, Pak. Kelas 3 SD pun ngendang. Nggih, Pak Yon. Pak Haryono, aja ngopi to. Golek mik Pak Yon. Piye pendapatmu tentang pengendang wedok siji iki lho? Heeh. Piye Pak Yon? Luar biasa, Mas. Loh, luar biasane hebate nggon apa? Nggih biasa di luar. Loh, Tegesane wong teng jaba niku sinau kendang niku wau ngoten. oh, ngoten. Awake dhewe selaku dadi wong tuwek-tuwek marem ya Pak Yon ya. Marem no kantun dongakne. Ndungakne piye? Nggih muga-muga cita-citanipun saged tercapai kan Lho, ngoten. cita-citane apa to? Pengen apa to? Dadi apa? Rabi niki, rabi. Mboten. Mboten to? Mboten. Saiki wis kuliah wis lulus urung to? Dereng semester 7, Pak. Oh, semester 7. Nggih. 7 muga-muga entuk pitulungane Gusti nggih. Anu Amin. dititipne Pak Don niki mawon titipne. Titipne piye maksudnya? Maksudnya nggih kersanipun dipun didik kersane lare menika saged tercapai menapa cita-citanipun. Wong dosene ya Pak Dodo kuwi ya. Nggih. Nggih. Dosene ya sing ngendang kuwi ya. Nggih, Pak, Oh, leres. Pak Dodo kuwi lek neng kelas no lek mulang no galak ora? Galak banget, Pak. Oh, galake piye? Galake piye? Anu, Pak. Nggih, Pak, ulatane mboten penak, Pak. Oh. Kuwi berarti kok ngomah kerah karo bojone lek ngono kuwi. Mboten ngertos duga, Pak. Mulai ngajari ngendang awakmu sing ngajari ngendang ya Pak Dodo kuwi to? Nggih, Pak. Oh, lek ngajari ngendang kok mburi kok ngarep biasanya. Jel. Halo. Lek ngajari ngendang kok mburimu apa kok ngarepmu? Ditakoni tenan kok. Pak Dodo kan saged bolak-balik. Saged bolak-balik berarti kok ngarepmu. Oh, alah. Oh, Pak Dodo ki bolak-balik gelem to, Pak. Maksudnya ngendange niki. Lah iya Pak. kendange. Lah nggih. Lah iya, lha rumasamu apa? Nggih mboten. Lho, mboten piye wong aku ngomongane kendang kok mau. Sing pikirane kotor ki awakmu kuwi aku ngomongane kendang lho. Nggih, Pak, ampun. Heeh, iya. Kerasan yo melu Dijolaras Indonesia. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Saman bareng bis Amor Yoga apa bareng Heis Amor Sinden? Bareng bis, Pak. Bareng bis. Kok ora bareng Heis ngopo? Heis iki nggone wong wedok-wedok. Lah kok malah bareng gene wong lanang-lanang. Dicutat niku mbak-mbak niku lho, Pak. Oh, dicutat. Oh, lek ngono ki lek gampang loro ati kok sinden kalah saingan ya ngono kuwi modele. Iya, iya. Saya nggih Pak Yon nggih. Pangkat tak jak omong ya, men. Nggih saepe. Saepe iki apa? Sae turape. Wah. Apa Arab? Ayo baca ke, ayo kan. Nah, ya. Cah apa-apa. Sak liyane ngendang sing mok kuasai apa? Har. Sak liyane ngendang, liyane bonang. Dalang saged mboten? Dalang iso ora? Dereng, Pak, dereng belajar. Suluk-sulukno ora iso? Mboten, Pak. Mbok sekali-kali ketokno sulukmu. Gen iso kabeh dipelajari kabeh lho gen multi talenta. Ya, ya kok. Iya ta ya. Jong guyang-guyu nyawang compe ya. Ken ben pacare compe iki lho sing gender lho pacare. Nek ben. Masa ta, Pak? Heeh. Kok rumah saku ya Mbak Congpe kabeh krune DLI dipacari kok ya. Oh iya, Pe, compe. Ngono ya, Pe. Dilokne nikane bener ora? Golek mik, disauri. Darane bisu kok. Heeh. Mboten Dik gosip. Oh, gosip. Nek sing tenanan karo Ardi tok. Kayak ngono iki kan. Jare Ardi, jadi kowe iki turane compe jarene ngono. Iya. Urung-urung tau diapa-apa. Air.
Meskipun kamu tidak bersamaku, kamu memilih bersamanya. Terima kasih kamu sudah pernah di atasku. Apa sajane iki jana? Omong kamu gitu. Di atas doaku, Aku Pak. mek maksude tok. Di atas doaku. Di atas doamu. Nek kowe ora keloro-loro atimu to, mergo apa? Ardi ki mripate ora blereng milih niken wis pas. Ya to? Biyen gak ngono kuwi. Sapa? Ardi Oh, saurunge niken mlebu ra ngono kuwi ya karo kowe. ora. Lho, piye dhisik saurunge niken mlebu piye karo kowe piye? Biyen aku bareng bis Heeh. digerayai kombure. Iya toh Mas. Madep aku. Hah toh. Oh, wilo kapan wilo? Ya, saiki sono sing ayu, biyen yo. Enggak, Pak, aku enggak mau membuka masa lalu. Ya. Iya, wah, untuk nih wae. Ya. Kanca-kanca, tepuk tangan buat Nduk Angelia Maharani. Aneh-aneh ya Gong, kanca-kancane awake dhewe. Aneh-aneh. Kok ndelalah ya, Truk? Ndelalah piye? Awake dhewe dhisik iki ya duwe pembunang penerus wedok ya duwe dhisik. Wah, ngono ah. Terus mbok saiki nyandi Paranus ganti Angelia. Wah, iya heeh. Kowe isi Surakarta ki ora bakal kelangan sumber-sumber utawa bibit-bibit unggul. Oh, ngono ah.